Rahmawati. Bu Rahmawati soalnya dalu punika ngawontenaken acara Nyenengke para tangga-tangga iki termasuk Dono Kasino Indra. Dono Rasa. nah ra ngono kok Dono Kasino Indra. Ngoten le. Tapi yo anu yo ora kaya wong bocah pinter to. Pinter piye? Kae lho, lagune mbok-mbok ndek biyen, mbokku ndek biyen nek nyanyi ngono, bocah pinter besok dadi dokter. Apa enek? Bocah sugih kan yo ora enek. Berarti nek dokter pinter. Pinter no dokter. Lah pinter kok takon ae. Sapa sing takon? Dokter. Dokter sekolahe dhuwur bayare larang lho. Lho, iki kasunyatan kok. Kasunyatan apa? Kula dik wingi Takon apa? Dokter pinter kok takon ngono. tanggapan suwepi lah kok malah lara to. Lho. Periksa nang dokter. Lagi teko tek ada apa Pak? Biji wis takon. Sakit apa Pak? Lah aku nak roh nyapa aku periksa. Iya ta? Kok takok Bapak punya gula? Lho iki nunggu dokter apa dukun kok takon? Alah, kowe iki takonmu piye to kok iso? Dokter ki yo takone ngono nek enek pasien. Lah nek pancen wong pinter mbok langsung ditindak ya ora. Suntik lho ngono langsung. Kuwi nek pancen bocah pinter. Dokter ki malah bahaya. Bahayane apa dokter ki marekne sing apa ki lara-lara ki dimarekne dokter kok. Ora iso, aku diomongi ngene. Sampean seneng makan kambing. Iya Pak. Wah jangan Pak, kambing itu mengandung kolesterol. Loh, piye to aku ngono? Kambing itu di mana-mana mengandung cempe. Kok mengandung kolesterol? Kuwi dokter sapopo? Ini membuktikan kalau dokter tidak semuanya bocah ki anggere SDM rendah yo ngono kuwi. Ya betul Pak. Maksudnya mengandung kolesterol ki ora kok meteng cempe ki mau ora. Mengandung zat-zat yang Dagingnya. Nah. Kadar dagingnya. Mengandung zat-zat yang Keluargane dokter we. lho kok keluargane dokter Lah kita yang bantu dokter. Wong dokternya lho aku gak loro nyapa-nyapa kene nih. Pak, ini ndak apa-apa sampean cukup dirawat jalan aja. Lah aku yang ngomong toh kalau bisa ya bayar berapa tetap dirawat di sini jangan di jalan ada truk aku ngono. Lah kok malah ngamuk-ngamuk. Terangke. Ini namanya membeda-bedakan pasien. Ya ta? Iya. Namanya membeda-bedakan pasien gak iso adil. Dokternya Bu aku dirawat nang kono kan yo penak to. dokternya muni Rawat jalan aja. Aku dirawat karo jalan, Mas. tegese dirawat jalan kuwi ora nginep ning kono Ora yo nginep. Mem. Ora nginep ning kono. Lah umpama nginep apa kuwi keluargaku. Aku yo gak nginep to. Ya ora usah nginep. Wah angel. Ngono lho. Angel bocah iki. Angel aja garap. Lho, walah kuwi apa kok iso kaya PR rumah saku. Ren kene. Donga ki sing bener. Kowe iki tau dadi wong pinter apa ora to? Tahu. Lah ya tau dadi wong pinter. Wong kaya aku pengalamanku akeh. Aku kejaba ngene iki ya mbok jak ngene iki ya iso